bakalan api mangan. Oseng-oseng apa ki? Sosis. Oseng-oseng. Iki senengane Mbak Hani ambek senengane Monyo guys iki. Aku ya seneng. Aku juga seneng ya. Seneng iki. Enak sosis ya. Mungkin kok ya sosis yang ngerti jeruk. Ojo le marai mah darah naik gundulmu. Apa ae? Gemblong kok aku. Geblongnya apa? Gemblong es darahku naik. Makanya aku tuku semongko ae gen medun. Guys, darah e. Kan gue aja mana? Kan gue iki lho. Wah. Ji. Wah, medhi ta. Dek. Mang wis waku iki, Han. Mah. Dadak men resep ning ngenean. Nyambuk wae. Bismillahirrahmanirrahim, mantap iki. Nganu lalapane semongko. Mantap wae. Enggak apa-apa. Ndang. Ayah kan wis tak ngene iki sithik kok ning kono. Yo iki. Wah, nek godhong salam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ma bari kana fi ma rosak tana wa kina ada banar. Jalan. Aku kok kenal piring iki. Ngene Mbah Damis diingi dikeki pas wong ape lungo ning Cilacap lung tak balekno. Gue bakalan tak balik no kamu jupuk kompor gitu mak, kamu jupuk barang-barang sing dek nane baru jupuk masak. Masak. Aku untuk anu ini sosis waktu. Enak kan? Aku jupuk lagi sosisnya. Aku pun jupuk bentar. Enak ya? Enak bentar. Ada hujan. Enak kan? Cuma bentarnya lo rotok kan? Itu. Kayak sosis kurangnya, kurangnya. Ini wow. Macam apa ya? Pedas. Pedas, guys. Rumah. Lalapannya semongko pemirsa. Dari sis, semongko. Sosisnya ciblok. Ini aneman. Kayak juga lawa. Aku dewe iki tadi. Yo gelem ae iya nyong. Aku mah monyo mulai sekolah lesu pemirsa jering ngene. Bu, aku lesu, Bu. Dadak pas mobilmu. Oke. Mang dhek bar di syuting gurune Han. Dibang kon wis dikelas loro. Jerene gurune jere monyo apa HP-ne ciblak-ciblok ngono. Jane mang apa nyelek tripod kowe, Bu, ngono. Bu guru lah tok mana nyelek yo, tak seleki, gak omong cah guru. Gak omong. Bateri dak duwe 6000. Soteng mbah apa ono lho Han kegiatan apa, Dik? Kok kegiatan ngono lho. Delok engko ning HP. Lomba. Ora lomba. Lha apa? Kok nilai-nilai nanah ngono. Lah yo jenenge lomba. Kok. Nil kok nil. Ora. Han. Aku pe jalan-jalan nang Surabaya lho. Iya. Sungguhan tapi insya Allah. Siapa bu? Berapa? Deni Neramto. Oga Mas Deni Cak Nanu. Deni Neramto tapi kencan mah. Nanti bunyi kini nganu. Apa? Apa guys? Mbak jalan-jalan Rono Rono lo. Kok telepon aku nak tekan Rono jadi lah. Rono nomerem kok aku Rono. Ini nganu Jakarta. Ini di Surabaya. Rasanya piye nyok nyok. Osehe. Enak Surabaya. Enak Surabaya. Iki lho rasane piye rasane? Enak. Pedes manis. Apa kurang asin apa kurang apa? Pedes manis. Gak menurut tem. Klegen. Klegen. Ora iki nek jireku. Aku kok wae ora cerot. Kok jireku njaluk Pak Ijek. Kurang piye bakal piye kok e. Ya mau ikut kan kok malah mulai dari u sejak lama. Panen apa ini? Usang. Duyan jalan. Pak Edu ya neng anu mau tempe. Enggak, jangan bawa sekolah pak. Kalau cek. Tak jangi. Oh coba, bawa sekolah ini kau nalu mak piring. Nego bahan apa? Bang apa yang kau mau? Kondang. Cek bi bu. Kondang. Iya, ini pengen itu. Arek bi. Kita emang jual sapi sih, mau sengguk ya. Nek mak gak cocok masakanku. Regi. Mesti ra cocok masakane. Ini mak Pak E. Pak E cocok. Pedes kan? Pedes kurang. Kurang pedes.
Dengaran biasanya kalau kita pedas. Ombek lo. Ombek ceplosnya enak. Lombok. Masnya plus lombok kok. Mau kan nyemplos lombok nih yuk guys. Kelas. Duh. Ayo. Enggak nyemplos lombok. Enak makan. Enak pak. Tapi aku baik. Entah. Wes kok atem. Wes. Kuwi kek enak. Wes kuwat deh. Enak Pak. Masakanku enak. Semoko. Ya. Mangkene no, Pak. Mangkene misan, Pak. Nggih, Nom. Enggak awak aku. Kita ambil rene. Canggu ya. Canggu Nom, Dek Pak ya. Canggu ya. Kowe ora lah kok piye lah, Nom. Lah kalau Nom mahak. Wah. Pedes sih, wis padha. Bocah kok iso. Gumun, guys, mbek ngono. Ini lho, Pak. Yang tadi juga. Ini lho, kok monyo kono. Enak ora, Pak? Aku cuma ning ndi? Enggak ambek, Pak ya. Adik maju ae. Iki panganane ora dapet dhuwit iki. Ngenyake. Iya. Oke. Okay. Macan. Ya nek tak ro 20.000 je mang. Alah malah nyusor ya. Iya. When. Mangan oseng-oseng. Oseng-oseng apa Pak? Tahu. Sosis. Karo mbekan pentol. Oseng tahu karo tempe. Pak, tempe. Ya sing ngelu. Terus tangane munyo ndomble. Nyek wae. Nyek ngono cara yo. Enak mangan bareng-bareng enak yo yo. Heeh. Nang kere ora duwe, sing penting mangan bareng-bareng. Berarti enak. Ya. Dene nek mangan enak anu yo bareng-bareng ben enak. Duh. Ngono. Nek awake dhewe nek mangan enak ra enak yo bareng no. Yo. Yo. Mangan lele enak oh bareng-bareng. Mangan pentak ini nuri, jangan aku ambil pakai. Dua. Ya. Besok. Jadi tuang ini cuit. Dua. Penting. Disukuri nyuri. Disukuri aja. Emang mak jarang di semua kota. Jajan. Tetanggaku ya. Sok tanggaku kelo, Guys. Ping, yo nyo. Lah ya kok njajan iki. Nggo daster. Ha yo. Nek ning anggingan. Kok gak dikek ya? Ha. Pelit. Matas nek jeriku. Tapi enak eh. Nek pentol ya. Enak. Kandani tahu, pentol, sosis. Wis. Jenenge abang ki mbok siyah. Lombok terasi uyah. Jenenge mbok siyah. Masuk Pak. Maper misah ben seneng kok. Yo maksudnya wong ora nek terasine mbok siyah. Iya. Ya bener. Wong kuno-kuno ini mangan ini masak nganggo terasi. Dino gak dendakno mangan-mangan. Lombok mangan. Jadi kan iso gendang sunat jere pemirsa. Jere pemirsa ngene iki. Eh, sing di channel gak orang sunat. Lo nek lombok dipangani marai iso er. Kok iso er? Sletes se omongan. Iso nek iso Laler. Laler. Dia orang laler kan? Larang. Larang. Duh. Jajal ini mending ini. Duh, ini kena aku sih gak enak isinya. Gak enak yang ngono kuih. Anak, gak enak isinya itu. Gak enak. Anak nak duduk mau. Lain kulkas bok. Laler mencelak neng rel muser neng pager. Laler mencelak. Laler. Gak iso. Aku lanjut tau. Laler mencelak neng rel. Ini perang, mumpung ngisi, neng.
Laler mislo ning ril muser-muser ning pager. Laler mislo ning ril muser-muser ning pager. Sah. Kurang pedes ya. Kurang pedes? Hmm. Masa iki sing doyan pedes pake. Hani wetenge anu muser-muser nek menurutku wis pedes. Dedek ciri pake kurang pedes. Pake iki rada yang pedes lho padahal nek kae. Kan nek kae yo pake. Apa-apa. Gara-gara tak lapis mampu iki. Apa ya, repet yo nganu. Apa makin tuwek apa makin doyan pedes? Heeh. Gak. Makin tuwek makin doyan pedes bener. Mm-mm. Jelas bener, guys. Wong nek wis tuwek. Untune entek, rambutnya putih. Mripate cepet ngene. Kayak wong Kayak wong anu. Dino. Wong dino cepate sih. Terus Hadi terus matane diambakno ngene iki ora masuk. Sipit le. Nek lho Pak, iya. Hei. Hei, tangane cepet sereh. Nangis. Anu kan, rambutnya Mas Bayu wis kayak bakul pasir baru potongane. Eh Mas Rido. Dibuli Mas Rido deh. Bakul pasir aku jaluk pasir sak trek gue nguruki Mas Rido. Kena apa ini? Jadi nih, Mas Rido gini, Han, ini potonganku masih kayak bakul pasir burung jadi gue tuh. Soalnya potong sih. Kan kurang Han, nunggu. Dia potong apa ya? Potong. Iku nguruki Mas Indo kayak gulune tok ngono. Kayak gula belum. Pak, wong iki delok terus sih, Pak. Iya. Ya maaf, Pak. Ya. Maaf, Mas. Don. Dibuli Pak Ene Mas. Dibuli Pak Ene Mas Bayu. Mas Rido. Mas Rido Mas Bayu. Mas Rido. Mas Bayu ora apa-apa. Ora apa-apa Mas Rido ya apian ya, pengertian kok. Lah Mas Bayu. Ya padha ae apian. Mas Bayu rong potong ditunggu potongi. Potong gundul ambek monyo. Oke. Ambek monyo Mas tapi. Challenge sampean kowe kudu potong gundul. Oke. Engko bar kuwi? Engko ya iki. Sing kaya dhuwit bani. Oke. Kaya dhuwit 10.000 gue bayar kuwi potong. Prei. 1.000. Aku udah pilih kayak dek madam wis. Gak apa-apa rezekine kok yo yo. Saangkringan. Kene rezekine dikasih oleh-oleh sama sale pisang. Aku yo entuk oleh-oleh yo entuk dhuwit. Gak apa-apa yo yo yo. Gak peri yo. Los yo. Dhuwit akeh. Piye? Bilangan yang disain. Yo. Apa? Durem dak. Durem do iki pirang kok. Yuk, Pak. Walah kalau di kulkas enak. Munyo senengane ngono, guys. Nek mangan iki senengane royoki rono rene kaya cara tenan. Cara aku mangan yo, nek njuk dulang aku, Pak mangan njuk dulang Pak e. Gani mangan njuk dulang Gani, ayah mangan njuk dulang ayah iku. Apa kira gelem dulang. Molah. Oh, ora masuk. Wo panganan ning buri yo akeh, sego enak, ibo dhewe yo enak. Sampeyan anake nek anu godone yo. Anake sapa merdawe lagi rong wulan kok. Ya sampeyan nek duwe anak yo yo yo, kan munyo wis gedhe aja ngono kok boleh. Segila yo, segila yo. Kan Pak, enggak buka ngombe. Wis tak. Ibu naik Pak. Moh. Oh, Pak iki ambek semangka dienggo nyurung, guys. Soale aku yo dik mang. Garing, gak enak didoe. Iki, Pak. Mare iki mang didoe yo tak yo anu. Karek. Wis, nek Pak e jere ninggo. Nek tuwek gorane mingkup. Mangane sithik. Mingkup piye kuwi? Tapi aku jek nom yo manganku sithik, Dik. Kok gak apa. Gerakane ngono. Diteke tau. Ora kok. Tak contohno gerakane Pak Ayu. Di minum. Di minum. Lain. Sapa sing kene ape mangan ora ngombe aku? Aku gak ngombe. Tenan. Do aku bermangan gak ngombe ya Han. Alhamdulillahilladzi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillah. Monyo apal nek, guys? Apal diwarai Pak Parju. Wah, Pak Parju muridmu jos. Wes, guys, kembang dadi keseruane. Aku sarapan pagi, guys. Kok apa Han? Sarapan. Pak e? Sarapan siang. Pak Ayu mau nyobek video wesan. Aku
pengidul. Pak ayo pengidul. Oh, untung aku ra. Aku jek lesu guys, nek kuping ngabur tak pangane. Aduh. Ya kesan gue hari ini jangan lupa subscribe. Oh. Becarane iki nek nek sekolah iki becarane iki podo karo ngaji. Ngaji iki barang songo didadekno siji. Contohnya diseramai ustadem dilebokno kuping. Dilebokno kiwa. Songo barang songo diklumpukne di barang songo ya bae. Tapi anu ngaji. Ngaji barang songo didadekno siji. Kuping. Pak, tapi dia nyentelan kok. Tangan. Ketang-ketang lho ya. Han, Senin Selasa Rebo ngaji ya. Bareng sekolah sore ngaji. Kamis les. Jumat prei istirahat. Setu les ya, Minggu pokoknya dia istirahatnya Minggu sampai Jumat. Tapi istirahat. Penak les Ibu tadi. Kone ngomah jek digebut ngonten ya, guys. Juga apa-apa ben malah. Lah ya, gak istirahat. Ben cok ben malah kok mas apa ki jenenge? Mas Deni. Iya. Amin. Makane ndang latihan nyanyi. Oh nyanyi ra iso marai. Nyanyi suarane. Ngunyek wae. Wae ngunyek. Wis, dah tutup. Ojo keseran gara gini, jangan lupa subscribe lonceng dan like, komen, dan subscribe aja lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan kuat suki ben aku sepeyaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.